Woi, Mas Bro, cemplung ini ketemu lagi, Mas Bro. Mepet, Mas Bro, cemplung ini. Ketemu lagi. Ketemu lagi dengan cemplung ini. Halo, guys. Bosnya ora seneng numpak nggawa mobil kater, senengnya cemplung. Saingan sama cemplungnya Mas Narto yang merah. Bosnya kena muat karo kantor rapat bayar, bos. Senengnya muatnya cemplung-cemplung terus, oke? Sip. Masuk.
Jomplong kuning. Wes, padhe, ha wes, kale. Sip kuwi. Duwe woe. Samping rumah, Mas Bro. Nek muat telok iki duwe alat e ngene iki, Bro. Dadi penak nggo narik-narik, oke? Okay? Oke. Okay. Nah. Ora keburu lho kene udan iki sik leren. Dewe wong lho. Iki kan rembang lakwe. Abot. Nang kuat mangga. Eh, nang nah, kene udian iki. Sarepmu. Ora lah. Isuk wae isuk. Ya wis, ngono lho nang sak ngono lho. Ya. Siap? Ya. Nah. Enggak ada yang besar lagi ini. Masih ada. Wes tegak tuh satu. Oh, rampung ki min, cari min. Besok wae nah. Ya. Nanti wong burine rene. Ayo. Ojo dijorong dhisik engko. Enggak jepit sandal rasa sandalan anu.
Dorong kirim muka. Maksud saya. Ayo dorong. Temu lagi sama cumplung kuning. Kuning hitam. Posisi samping rumah.